Yuh ngono ora ming. Ndak krungu aku ro punya. Disoteng yang Ji. Ketata lho. Ketata. Aku banget ada kerjaan mana. Proses nggih bumbu guys, ibu-ibu iki. Oh, aring dikekne, aring-aring brambang, bawang, lombok. Gak nyangol lho ngono kuwi. Legi. Yang putih ki legi enak. Siti rompi sing wedoke enek. Tapi sing lanang jaulan-jaulan iki golek iki urung temu. Enak nek Kusno gak usahmu ki becek nek Kusno niku kuwi. Ngono ki Adik, aku lho biasa karo Siti aku teko sak medal bojomu nek metu mini kok becane dhewe to ngono. Ya iya,